Je Bu Inge. Aku kiki jek gorong nyeluk lho ya. Kok jamian. Jamian. Piye? Dungaren Anyar. jarene. Nggih, ini ki Nggih. MC keblobok. Mami tasik ten perjalanan. Je. Sementara Mbak Nana Salihu. Nggih monggo jenengan riyen ning Je sadaringipun dalam maturaken wilujeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mami, mami ne kempes. Nggih saderengipun dalem maturaken matur sembah nuwun sanget kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi mboten supe dalem maturaken matur sembah nuwun kagem ibu-ibu kader, ibu-ibu PKK. Ugi matur sembah nuwun kagem bapak-bapak panitia. Ugi mboten supe ngaturaken sembah nuwun sanget kagem sedaya masyarakat Putat Desa Mojorejo. Nggih, mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Ngusian Jombang. nggih ingkang pun dipun pimpin sinten ning Pimpinane Mas Didi Purwanto atau biasa disebut Mas Gundul. nggih. Oke mboten supe ning Nana nggih. Je. Ngaturaken sembah nuwun sanget kagem channel-channel YouTube yang di depan Mas Nggih. Dion. Ugi MKD, ugi Baskomania yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya Je Bu Inge. TV. Tidak lupa Bu Inge, sapu-sapu Budi Wijaya selalu hadir. Terima kasih. Monggo disapa-sapa penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang rawuh dalu menika. Je, ada sapu Kopior Setro. Nggih, matur sembah nuwun. Je, ada sapu Balong Panggang. Balung panggang niku tim napa niku PT Anggrem. Matur sembah nuwun rawuhipun. Sabu Lamongan matur sembah nuwun rawuhipun. Tim Pedot Jalur Langit. Tim pedot jalur Nggih. langit saking Abah Suud matur sembah nuwun Nggih. rawuhipun. Yang kuning niki napa niki? Tim napa niku? anti libur Sobo Puden nek gak salah lho aku wingi nek gak keliru lho. Oleh maca niki trim baru niki. Nggih. Oke, matur sembah nuwun kagem grup New Samudra. Nggih, Bapak Kuswanto matur sembah nuwun, Bapak Kusnan matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi tim Kopior saking Setro matur Dari sembah Setro. nuwun. Abah Samroni, Abah Jarwo matur sembah nuwun. Umi Kenti, sekeluarga matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi Umi saking Balung Mojo matur sembah nuwun nggih Nana. Ugi Mbak Fida, Je, Mama Mas Fida. Popong matur sembah nuwun. Mbak Nini juga. Mbak Nini libur. Napa niki? Libur hari Warung ini, kopi warung. 3G. Nggih. Nggih, mboten lepat nggih. Matur Je. sembah nuwun. Terus pundi? Wotan Sari matur sembah nuwun rawuhipun. Je, Terus banyak pundi Bu malih Inge. ning Banyak. Ya, Gak bisa banyak, nggih. menyebutkan satu persatu. Nggih mohon matur maaf. sembah nuwun seluruh penggemar-penggemar setia Budi Wijaya. Nggih sudah bergabung dengan Budi Wijaya. Je. Oke, mboten supene dalu menika didukung audio Triharjaya atau THC Audio. Leti ngene. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Nggih, langsung kemawon nih Je, saderengipun menampilkan seniwati-seniwati Ludruk Budi Wijaya dalam acara Bedayan Bedayan Sekar Sari. Selembara kodong ekor
ngrasani kebiaru terang Budi Wijaya. Je Bu Inge. Iki Sanana kok celuk Mariati ku lho piye to Mas? Je niku rada-rada niku jamian niku. Nggih monggo ning Nana dipun aturi. Yang pertama ada prima donanya Budi Wijaya Bu Inge. Nggih, sinten? Ada Ning Bella dan juga Ning Adis. Je Bu Inge niki Ning Bella Senggawati kalian Ning Adis Arista. Dalan separa dilompati ajur umur hati-hati. PT Anggem selekur dino yen wis nentas rupane ora padha iku ngono sifate manungsa ana sing apik ana sing ala wis Mas Jamian ndoke wis monggo salajengipun Je selajengipun wonten Ning Dias kalian Ning Rani. Je terima kasih Mami disawer Mami. mami awake kempes. Inilah Ning Dias Aulia dan Ning Rani Asmara. Nek nang Jombang mampir sengon lemang kena akeh wedine penokak sambang ora kirim ingon yen ora seneng wis akeh gantine. Je Bu Inge niki asline kula niki. Jane wayahmu ya. Nggih. Ada Ning Marsha dan juga Ning Amel, Kiki Amelia. Inilah Ning Marsha Aprilia dan Ning Kiki Amelia. Andeng-andengan pilingan diwasi pandang sira pilingan. Tak rewangi yang duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe. Tak rewangi taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. Je Bu Inge selanjutnya ada Manisnya Jawa Timur. Juga Siapa itu? pelantun tembang-tembang manis campur sari. J. Siapa dia? Celeng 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 ada Ning Nyantika dan juga Ning Putri. Boham. Ayo lari-lari. MC ini jujur iki. Nek biasanya niku kan Mami Okta, nah niki J. Mami Kempes. Mami kempes kula. Mami ini kempes bani bocor.
Manisnya Jawa Timur sudah. Oke. Selanjutnya ada Sing duwe horeke sak Jombang. nggih horek. Lho sing metu kok Mbak Ade. Ada Neng Ika Rempong bersama Neng Ani Kumala. Jadi ini juragan-juragan Bu Inga. Nggih. Nggih. Niki ning Ika, juragan nopo? Juragan Duren. Ning Ani Saniki Kumala. Mbak Ani Kumala juragan niku MUA. Apa? Juragan Kuwade. Oh. Lohor. Zeng. Sembah nuwun. Ali-ali mripate biru dilali-lali ora nate ketemu kaya ngene rasane tempe Mlebu, sayang. ibu rawon kaya Masih. ngene rasane ati kaya wayang binawi lakon makendang tak saponane apa dendeng talapanane tak dilaramae ora ate teko. Bu Inga selanjutnya ada peranan-peranan penting Budi Wijaya. Sinten? Ada Neng Yuni Karmala, ada Neng Fikum Sukrisna dan juga ada Neng Rizky Sukasti. Ayo lari anak-anak. Jreng. J sembah nuwun Om DJ. J Bu Inge selanjutnya ada pengereman asli Budi Wijaya. Ada Neng Susan dan juga ada Neng Titin. Titin Subayu dan Neng Susan Warsono. Inilah dua pengereman asli Budi Wijaya. Ning Susan Warsono dan Ning Titin Subayu.
dua pemain-pemain sinetron yang lagi booming di jam-jam yang tertentu. Inilah Ning Endang Sukentut dalam sinetron Anak-anak teraniaya, Ning Sartini dalam sinetron pengreman di Uberasu. Tiga seniwati sekaligus Ning Yayu Karmala saking Dari Lamongan Bu Inge, Ning Mary Sudayat saking Mojosari Mojokerto, Ning Irma Arifin saking Jombang. Ning Nana, Si Bu Inge, lengkaplah sudah seniwati-seniwati ludruk Budi Wijaya. Untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gending-gending manis campur sari. Masih bersama masih bersama Delewong dan juga THC Audio dan juga Fortuna like teng idolani arek Jombang. Sumonggo. Matur sembah nuwun kagem penggemar setia segoto bacang tarik. Jadi iki lho lagune. Ada Om Sono, Ada Nek Putri. Ada Sus. Budi Wijaya, Tua-tua di arah di pasir. Pasir. Waktu kabang kelio torek pikir. Ketemu awal lagi geser. Geli tekan koyo hilangnya pikir.
Sesat curah di pecadot di bau rokan dulu di sore bedot. Rodong salian ake orang pentopo ati iki kaya mau kanggo rika Bedara jasa corong diperedeli dan sing percaya bedelan dodo iki Budi Wijaya ada lewat Ada juga Neng Kakak Matur suwun kagem tim Kompior Setro tim Sopo Punden matur sembah nuwun. tua tuang tiara kita waktu pasir kabar kerio tore semua walau sebesar jelipetan koyok Kelompok keluku disikari di parangkati itu sabengan Lokran Jatim matur sembah nuwun. Matur suwun Abah Samroni, Abah Jarwo matur sembah nuwun. Hari-hari bakar tekan tersawi sampai ke mulai Kekan sobat curah kita kedot di bau rokan dulu di bedot. Kodong salian ake orang pentopo ati iki kaya mau kanggo rika Bedara jasa corong diperedeli dan sing percaya bedelan dodo iki Hari-hari bakar kekannya bersama sampai kering mulia serdi kiri Kejangan sopo sak curah kita codot timbang urang angot dulu di sebedot. Kodong salian ake orang pentopo ati iki kaya mau kanggo rika Bedara jasa corong diperedeli dan sing percaya bedelan dodo iki Dong sing percaya bedelan dodo iki Timbang orang nomor dulu nisot Dulu udah sudah selesai, yuk dulu lanjut. Satu dua air. Air bunga ini tiada
bola. Sampai nuwun. Kau
Semar piye deh. Aduh, aduh. Deleng omongnya temenan manjane bisa kekutan aduwe bojo aku nyombanan jaluk ladane aku jaluk biasa ya bareng-bareng berdiri saya Imo Yang berpasangan bos. Rehana Rehana lari Oh Rehana Rehana Aduh Rehana iso nyosek Semar piye deh. Gimana Ujono? Semar gimana dong? Aduh aduh goni sengku ya deleng omongnya temenan manjane bisa kedutan duwe bojo kaya banan amin jaluk pareng ya legane jaluk kuliah ya
kasilan wis kasilan terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota kadu pancen Jombang Neng Nana. Nah hadirin, usahlah sudah acara bedayan Sekarsari. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali oleh Cak Aris, Cak Taji, Cak Roso, Mami Okta dan kawan-kawan. hadirin. Sebelum saya undur diri, apabila ada kata-kata atau perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa semuanya, saya dan segenap rombongan Ludruk Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kata dari saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.